masak nanti boy. Ton tak gelane iwak neh ton. Gogoh ki lho ton arepan. Tapi kowe engko mulih ya ton nek wis oleh akeh. Ton. Tak gelane iwak ki lho ton, dek iki tak gelane iwak akeh kowe ora mulih. Ki arep tak gogo iki ton. Nek oleh akeh ya engko mulih. Lakuhmu ben enak ton. Kuwi ning kene iki lho ton nek arep gogoh ki ton. Tapi akeh ton iwak iki nek ton. Iki metuke kok suweru ya ton. Pundi to niki ton. Ini ton. Ton. Sebenarnya tak sapa ton. Wong ngerti iwak akeh kita kene iki iwak gede-gede ingin ogoh-ogoh oleh sak wempur ton. Ya Allah ton. Kene iki lho ton. Iwak ki omong iki akeh lho ton blok ini iki. Ini iki nek wong oleh akeh iki gugur ning kene kok ora anu ya ton. Ini oleh perut lele lho ton kene iki ton. Ki enak ton. Lele iki ton. Tuh ton. Kae ton. Lah ton. Iwak kok angel iki. Kok nih resek aku bakar apa di kene urip ora ya bakar. Melimpane sik rada teles. Kok bak ning kali ngono ya. Timbang bakar ambuh iki. Duh, iki apa to ton? Ton kok iso jeng. Yuh, kowe iki nyapa to ton? Oleh wedhus nek lagi malah. Alah. Iki sopo iki anu? Woi, jancuk iki. Waduh, nek uang ae. Belayu lah aku. Ya lah. Oh, kok jaran lah kok malah. Oh, tikitan ono kan. Oh, just nama. Dapat just nama kayak gitu. Oh, just nama kayak gitu. Nama kayak. Masak nanti boy. Aduh. Ada. Gara-gara kau siapa gitu. Oke, sekarang aduh. Aduh, Don. Aku tiba gitu, Don. Alah. Alah. Aduh. Kira-kira udah mau itu iwak gitu, aduh. Aduh. Apes, Don. Aduh. Angsat, aduh. Aduh. Ih, wong iki. Aduh. Aduh. Aku tuh kena kayak kita. Oh, ya aku tuh kena kayak ada. Laran gitu ya. Belayu lah ujarne wong iki.